Telepon jare video. Oh, alah. Kenapa Buni? Ya wis berjumpa lagi. Ora temok, Nduk. Kuncine ora enek, Nduk. Piye? sitok wis ilang. Iki mbok ilangno neh. Ayo. Kula tak mriku. Kuncine gak enek. Gak eruh piye aku. Sitok wis ilang kok mbok ilangno aku mbok ngramah. Kula tak mriku, tak pasusane. Tak goleki nang ndi yo parake itu. Nang ndi le bojane? Ya Allah. Bojane iki nang ndi le? Iya. Gak enek enek. Kan kula betok uno niku leh, Mas. Ya, uno. Tak kuncine tak pundhut. Kedoro omah nggih teng meja mriku. Kula tak mriku. Gak enek, Nduk. Ki mang mak pah yo tak ditekoki anu ngertos kunci mione Mbak Lina putih. Kok mio apa Nduk jenenge kuwi? Sekopi. Dek bengi tak goleki coplok mataku, gak nemokno. Anu aku mau nyapu tok, ora roh. Ngono, Nduk. Oh, piye iki? Siji kuncine wis gak enek. Iki Sik terus tak yo gak golekane ndi mbok salah ndi. Sik tak golekne. Kula tak mriku mawon tak bantu mencari nggih. Yo. Kan yo aku gak percaya nek kowe rene, nek lagi mancan motor aku percaya. Lah. Nyah piye? Kilo mae. Drame. Diardani ya lho. Nek kowe mancal Diardani. ya Bu yo nek mancal Nggih. motor berarti percaya nggih Bu. Nek ora mancal motor berarti mau omong tok. Lah kuwi lagi masang anu, Dik, masang Masang hidup, hidup, Dik, Ayo. ra iso. Masang hidup, Dik. Tak piye? Oh. Ya, Wah, kudune. iki lepenan, Dik. Bu niki lek taklet Bu Ibu sudah sembuh belum? Alhamdulillah, Liat. Alhamdulillah, ini sudah berangsur-angsur. Didoakan Mas Arbani, terima kasih ya, Le. Loh. Oh, alisnya dawa seh kuwi. Loh. Pokoke ngenteni Idepe urung mbok pasang mok siji tok. percaya aku. Yo. Iya nggih, Mak. Ya wis ben Lah, aku kok julek, dipateni. kok Lah kasih ngene enak 5 tahun nah. Ngene Lah aku ngene gak kok ndagake mulai kok. Kok ngenteni ngene kowe. iki Nduk ki moto ya kejek ngene iki. Kejek ngene kok piye coba. Nah, tunggu engko tutupno. Nggih, engko tak tutup nih. Aku mlaku wae. Mlaku wae nang. Wong aku singgahke kunci. Disinggahke ngoten. Pak motor lah kok. Ngene, sik tau ngeten lho, Mak. Pripun? Kan iki kan lho, Bu, lah terus montore kuncine mboten enten lah kok ujuk-ujuk kok empun mboten enten. Iki Ndek mangki mae karo Mbak Lina ki mak dituntun, Nduk. Untune Ndek bengi ora mbok kunci setang, dadi iso dituntun berdua. Pamane kok tekok. Lah videone pundi nek emake kali Mbak Lina nyuruh motor. Aku mau gak iso video, Nduk. Aku megak emang dikongkon tengok-tengok karo Mak Dames ning kene. Kudu sangat ngono, Nduk. Nonton. Oh, tukang prank sing bener ngono lho, Mbak. Oh, malah mbok langsung kowe tenanan mlaku. Ya ora. Kok gak enek mengke jawabane kula. Oh, buyune jos. Pas bingung mengke kula sentrong dhek. Nggih to. Pemirsa. Pokoknya mungkin jenengan lah ndek pinggir digoleki nang kono ya ora enek. Kono ora enek, nek kene enek. Unine mau teng mriki jarene ning kursi kayu. Jute Oh, iki. digoleki ning kursi kayu. Tapi di pemirsa kan urung ro nek kuncin Lah temo. dhewe yo ora ora kok. Oh, berarti kayak temo tenan. Ada siku. Ndek mau. Ya Allah, kira nggowo Ibu. Temok apa wong kula mau mbiduki. Duh. Niki wae prank tenan berarti. Oh. Pasane temok apa piye? Loh, jenengan temok kita. Jenengan ki jenengan. Temok pinter. Oke, tak lanjut. Ya. Iki masih nemokno Mama. Nggih, Mak jenengan apa Mbak Lina iki lho? Nggih, lah, nggih wis ta. Wis pokoke Niki mau nggih telepon. jenengan saged Wis tombo aja mbok sik ning ndi kok karo dokter malah kon melatihan laku. Layu. Aku berterima kasih nek mlayu dereng, Mak. Tak gendong. Betul. malah ambrol iki. Terima
kasih karo mama hari ini Kok sudah bocah ning ndi, Mbok? Ih, kalau ndelok panganane tak Dok. dan terus nonton tak kon ibu ngicipi gimana kok. digolekno iwak Walah. kutuk utawa iwak gabus Sik. utawa iwak apa jenenge emang mak entuk ke pasar diolah no mak ya Allah terima kasih nggih mak ibu sehat selalu Jenengan ngicipi kok nek kasihno ditambah ya, nek kurang loh lagi tambah loh kasihne nek tambah uyah kasihne tambah banyu apa mak Lah muni pripun? apa bu jenengan icip engko nek kasihne sampean tambahi uyah lagi malah dadi gaber-gaber Oh, kleru berarti. Kleru. ulah tangga mak Kenapa jenengan meniku mawon duduk? bismillah wis to Yo aku mah. Lho ya Allah, Mbok, wong lagi bar ndek bengi dianunan tempel nek kok malah Mbok cek mlaku-mlaku. Pak anu kok cedak kene. Pak Noto jenenge Pak Noto Iku berarti Mbok kei rasa, Mbok. Jarene gak usah dikei rasa. Dirasa ra yo ra enak. iki uyah Mboten apa ora, Mbok. ora micin ora apa Ora yo ngene iki rasane enak rasa. Tare tombo cah. tombo lho terima kasih Amet, Mak. Mak. Amet. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini dulu. Ajak kunjungan icipi. Terima kasih nggih, Mak. Nah, koyo ngene iki dadine ora amis. Lah aku nek amis sik gak doyan enak kuwi. Lho kok langsung kabeh, Mbok. Telu ngono. Lah aku yo berdinyap-nyap enak. Titik ngene iki nek ngarane ditem utawa dikukus lho. Bismillah. Kurang asin. Kene rasane. Waduh, Mak. Nggih, Kasih nang. mboten enten rasane. Ndak boten. Kan jenengan suka dhewe lah kuat itu. Tapi mpun jenenge tombol, Mak. Kasih mboten napa-napa, Bu. Pun tak kasih nang. Soalnya kan makin jenengan tem malih, nget malih ngoten ya. Ora usah. Ngene. Tambah sithik boten apa jenengan? Balik. Bingung. Lah wong uyahe ning negara ndi? Gula bar. Ini pas mau ya. Iki nggih gula iki, Mak. Mak pawiyahe mek telas, Mak jenengan. Pundi, Mak? Palang ndek pemirsa. Nek Bu Yuni gak di anu nih. Jajal nek aku sing ora ro. Dia ayo. Tetep Bu. Ngoten niku, Bu. Justru nduk engko ya. Ndak buyune apa tak matak-matakno nang. Ya Allah, ya Allah kok natange. Gak ngono lho, Dok. Engko nek sampean wis ning gone kuliah, sampean akan merindukan suasana. Kangen mata-mata akeh ngoten. Iya, ning kono ndek enek sing ape koyo suarane mak iki Halus enek. ki mungkin tangga. Sampai teng mriko piyambake mulih mriki. Kok jelung nggih. Nggih, Mak. Soalnya kan teng Solo niku kan dalem, Mak. Kula sampun tuwuk. Ngerti tuwa, Dok? Ngertos. Apa, Dok? Apa warak? Kula iki ngertos Ibu. Kula sampun siram. Awake dhewe disiram-siramno. Iya le. Sampun kebiuran. Biasane ngeri ku tangga. Iku buka ya apa Bu berarti? Malah Mak empon jos. Mbok. Brambang bawang. Iya, Dok. Dungkrak kok pripun, Bu? Ini kurang lho ya, laos dindung iki lho. Iwake tak medeni wong Mbok. Iku cuma sisik. Disisik Mbak Mur apa ora, Mbok? Ora resik kuwi lah. Sisike temen. Jenenge tombol-tombol. Ben kapur sithik-sithik. Yes, terima kasih. Ya, jangan Pak Incek, Bu. Oh, nggih. Mriki Ini tolong cukupkan piring dulu. Piring dulu. orang anu kersane Ya, sama patung. ya. Iku iwak sitok entek iki langsung garis. Masa iya? Sithik mawon iki le. Dicukel niki le. Cukel nikune ae lho. Bu. Terus nggih pengen nengok. Bu Yuni yo lesu, Mbok. Dimpes ke Bu kena umuk kok. Napa plastiknya dicipuk apa, Bu?
Plastik Ndek apa? ukurut itu. Wah, lapor pun mboten napa-napa. Saya nggak Indonesia ukurut lah. Barut pemirsa Kan Bu Yuni pemirsa saya dari sini nggih. Niki lho duduk sini meja mboten napa-napa. Oh, iya ya. Wis pokoke terima kasih untuk Mak Dames, Mbak Lina juga makasih, Bu Yuni wis syutingkan. Oh nek durasine kurang tetep ki Mbak Palu bisa tak goda ki. Nggih lah. Duduhe Bu sampeyan duduhan. Tombo teko lara undang ya Allah. Enak rasanya. Enak to. Tengok sok. Hi, Iya, dek enak. enak. Teringat zaman biyen bapake kancaku, jenenge Mbah Nyaman almarhum, tukang nyulah dendeng dibotok, Nduk. Oh lah. Mulai sekolah nuki anake dumaem ambek botok dendeng nuki. Rene Nduk. Rene Nduk tak kei. Ndek kebok brengkas wae Ndek mau. Suwen kok. Mantu dulu kok. Kenaan dhewe kok. Lah berangkas ibu ini ben berangkas dhewe. Wong wis ketang-ketang ki mangan dendeng wis ditokno ning pasar kok. Iya terus ngene Bu. Pikir pun. Lho. Kira Bu Yuni rak anu yo iya bagus. Lho kok untung kok biasanya mboten ibu niku. Anak anu ora daya lah. Ora Lho enak. iki Mbak Entang nyen tulung rencane mboten nangsal, Mak. Iya ki berarti nggih rezekine jenengan. Terus ngeten ngoten niku ki mboten untung-untungan ngoten, Mak. Nek musim napa kemarau niku kadang ngenten ngoten. Niku ki salah. Niki wae berarti jenengan pas memang beruntung, Mak. Ngoten lho, Mak. Iya ya Bu, biasanya gue. Mboten enten benjenten, nggih benjenten mboten kadang enak kadang mboten ngoten. Enak. Mantep, Oh. Mak. Lho. Eta, Mak. Kalah sekolah, Bu. Ora nduk aku nggih Enak mangan ini ya. Bu. Kok enak ini? Ngene kok. Entek pokoke nggih anget ra enak, Nduk. Enggak ada. Bismillah. Tambah toko Enggak toko orang enggak. Ya Allah. Bu. Bu kok aja melok mangan-mangan apa, Bu? Nek dikek jahe salam lausan gak amis. Mboten amis, Mak. Untuk mengurangi rasa amis itu biasanya jahe. Jahe gitu. Pak Besti terima kasih. Ini sami-sami ya. Bu niki ulang tahun Ibu. Apa, Nduk? Ulang tahun Ibu. Ulang Mbak nggih. Mboten jenengan selamati. Aku gak iso jingkrak-jingkrak, Nduk. Nggih. Hari ini Dede. hari yang ku tunggu. Mak Besti happy birthday nggih, Mak. Sami-sami Bu. Semoga panjang umur, sehat Nggih, selalu, muga-muga Bu Yuni ya dimudahkan rezekine jenengan, Mak, paringi panjang umur. Saged mengke saged momong anak putu cicit wayah canggih ureng-ureng sindong siwur pokoke panjang. Panjang banget. Misan. Panjang umur, berkah barokah nikmat jenengan. Terus tetap menjadi ibu inspirasiku wes. Bu Yuni mengucapkan apa Bu? Kali kula. Happy birthday bestiku, semoga panjang umur, sehat selalu, Sami-sami Bu. diberikan kemudahan dalam segala hal ya, Mak. Paringi sehat, paringi rezeki ingkang turah-turah berkah kados irining banyu samsa. Nggih Bu sami-sami. Amin, nggih, Mak. Ulang tahunan jenengan biasanya tanggal 32, Mak. Terusan Malah niki. kok 32 rene tanggalane, guys. Fokusno sing ngger bantu mau Terima kasih, Mak. Bungkus ki lho wis tak habisno pemirsa. Wis, guys. Pun niku jane pun mengke rondok jam pinten? Pun. Ci, Mungkin banget malih. malih. Niki Pun tak nggih dipateni. Matiin. Nggih, cus. Makasih, Mak Besti. Pak Lupi sedeng rene ya. Kok Iya, aku iki kok. Pokoknya iki aku kok nek tekoki lho Lho kok ora mbok gandeng piye? lali. Mbok tinggal. aku lalinan Bu. Ayo keri pemirsa. Pun iku kayak brono ae. Nah, Aku nek ning kene iki iso ngopeni. Enak apa tak tukokno, guys. Mbak ini Mbak Indah iso gak entokno peran-peran anu Mbak gak usum ya renek. Lah nek iwak lele yo ra kaprah. kata Iwak di lele. mriko enten. Iwak apa nduk ning ngarani bandeng. Oh sesuk nek enek ngoten iki kula tukoke tak kon kayak mbok freezer. Bu Yuni lah kok mendem dendeng. Lho ya nek wis garing ya ora apa. Garing kok.
Tapi iki serontok garing. Iki wis apik, Nduk, cuma karena Dek Bengi tak nggo watuk kebenteran, Nduk, dadine terluka. Terluka malih. Iya. Lah kae teko. Kok matahe, Mak? Kae. Wes. Ayo pulang. Pulang ya, Bu. Tak matiin nggih. Iki ora Pripun? konten lho, Nduk ya. Kok nek anu kan, lah pundi kontene ngono. Aku ora ngeten, aku temu iku lho, Bu. Oke, karung ini. Nggih. Tok kalih. Mureng kowe mang karo dituntun ngono ya, Nduk ya. Nggih lah. Muring tenanan ki mau. Kok wis Dek Bengi wis muring kok ngono. Iki mang dibaleni sing mureng-mureng part Lho, kedua. Kowe kepatenan ngono. Makasih ya. Nggih, Nduk, oke, ya. tak matiin nggih. Cus. Ini Mbak Palupi sudah datang. Nah, ini sampean kok endi kuncine? Ayo. Iya. Tapi kuncinya gawe menjero wae lebokno. Terus kula kan buta uno. Intan pateni, Dok. Buta uno kalih kunci kan teng dashboard. Heeh. Terus tak pedang masuk. Heeh. Tak taruh meja. Iya. Iya. Terus pulang mantu. Sampean pulang karo Mbak Jessica. Nah, terus dia kan main telepon. Mae telepon. Sampean pas ijek masang alis mang ya sing anggek entuk separuh mau to, ambek masang Alis. bulu idep bulu. Nggih. Terus Jessica tak telepon. Oh. Jess, kok ndek ngira lah kunci. Hmm. Iya. Enggak, yang ini tak tanggapi. Nah, seru iki. Water. Padahal unone gak enek, Dok. Lho, unone ning ndi? Nah, waalaikumsalam, sayang. Sampean tak setrong pokoknya tak setrong, tak sentrong iki nganggo HP. Iya, karo Uno. Nah, iya toh. Nah, terus Uno nih tak taruh situ. Uno. Kuncinya ketemu. Iki mang ceritane kok kuncine ketemu teng pundi. Ning kene yo gak enek. Iki meja yo ora enek Uno, yo ora enek kunci. Ning kene iki mang yo resik, gak enek. Ning daerah kene yo gak enek, Nduk yo. Iki tenan. Ning daerah kene kayu-kayuan kene yo tidak ada. Daerah kayu-kayuan kono yo tenan aku buktine aku seksine. Oh gak enek tenan, Nduk. Iki gak enek. Toh. Terus Dik mang aku kan wis ngobrol-ngobrol iki kok ning konten enek, Nduk. Pokoknya kon menyampaikan Dek Bengi make ya wis rondok kremosi. Terus ki mang kremosi tahap kedua emosi ning kene goleki yo gak enek. Terus engko sampean syuting, Bu ya. Nggih, aku ngono mengke kula syutinge, Mbak Lupi-lupi kula syutinge. Wes ngono tok. Dereng ketemu sampe sak niki. Nah, nek masalah kuwi aku urung iso cerita. Pokoknya ning kene gak enek, Duk. Ning kono yo gak enek, ning kono yo ora enek. Soalnya dia bilang kok elek nek komen-komen bukan. Terus teng mriku Nah. awak Uno teng mriku terus Uno nek tak pindah mriki. Terus kula wangsul gitu. Nah, ngono. Ngoten. Lho, Mak, niki pun kula syuting, Mak. Ya maksudnya masih kene terus gak ngapa-ngapain Mak. Ah. Maam terus pulang. Nah, kuwi. Wong mboten di salah pundi-pundi nggih teng mriku. Pulang nggih ngertos soalnya teng mriku. Kali Uno jejeran. Hari ini hari Jumat ya pemirsa, jam 12:30 pas. Mbak Lupi, Mbak Jessica sudah datang, dimintai pertanggungjawaban tentang di manakah kunci motor Sekopi putih gini Mbak Lina. Dan Mbak Palupi mengatakan kalau berada di meja makan bersama Uno. Tadi ditelepon yo pemirsa yo mireng toh nggih kalau tadi katanya di kursi yang di kayu. Di kayu. Nek motor teng meja. Nek gak di meja. Soalnya terus terakhir niku kula kayak mutar teng meja tak ambil dari dashboard Nah. dari Uno. Nah. Nggih pun pemirsa. Lah Mak Pah juga diinterogasi tidak ada. Dek Bengi wis digoleki Mbak Tra tenan Mbak, Dek Bengi wis goleki. Juga tidak menemukan. Aneh kan, Mbak? Dan ini Gak masuk akal kan? motornya teng begini. Lah kuwi montore kuwi mau ketoke dituntun karo make karo Mbak Lina. Wis ngene wong sing sitoke motor silang Bu kuncine iki genteni iki. War.
Nah, sampean gak tekok piye ngono? Lagi pripun? Lah iya, montore gak ning kene to. Lah kuwi tak ceritani ya. Aku ya asline ya kudu guyu. Sampean ngerti gak kuncine ning ndi? Kunci ki iso ning kene to, Mbak, tak ceritani. Ora seperti sing sampean katakan jere ning kursi kayu kono, ning kono atau ning kono tidak. Dan kemang mak ambek nada-nada tinggi 10 oktav ya nduk ya. Walah yo meripak moto nek ndandang war plek ning kene. Iki lho ning kene. Piye? Tapi tenan Mbak, aku buktine aku gak bohong. Maksudnya ning kene Mbak. Kuwi wis keadaan memuncak ya nduk ya. Wis memuncak. Akhirnya kabeh disisir to. Akhirnya ketemu ning kene, terus dideleh ning kono. Deleh ning kono karo mae, terus akhirnya ki mang gawe konten pun Bu mengke pokoke palupi nek dugi jenengan syuting nggih. Mengke nek tangklet mak motore kok gak enek. Nggih mengke tak jawab ngeten nggih Mak. Motore dituntun mae ya. Lah nek Mbak Palupi tangklet, lah videone pundi? Kula mboten ora tak gek video nduk, aku mang tengok-tengok aku ngono. Wis ketemu. Terus ki mang ape nganu nduk, ape ngeprank Mbak Lupi karo Mbak Jess ngono pemirsa. Nggih pun pemirsa, konten hari ini nggih selamat berhari Jumat. Semoga hari ini penuh dengan kebahagiaan, keceriaan, kegembiraan nggih. Nggih pun ya nduk nek lupat-lupute klerak-klerune ya mohon maaf. Pokoknya kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, lu Intan di.